Narima ing pandum. Tembung narima ing pandum wis kerep dirungu lan diucapake, nanging satemene angel yen dilakoni sajroning urip sadina-dinane. Pancen isi akeh banget wong kang ora bisa nampa kahanan kang kudu ditampa. Akeh wong owah pikirane saka anggone susah kedlarung-dlarung. Kepara malah ora sithik sing nganti nekat lampus diri. Kenyataan iku nuduhake yen wong-wong mau durung bisa nindakake rasa narima ing pandum. Narima ing pandum ngemu tegese kanthi ikhlas apa sing ditampa lan apa sing diasilake. Unen-unen iki muwujudake wewarah becik kanggo ngeulang watak kang luhur, yaiku watak pasrah lan ikhlas mring peparing lan kuasaning Gusti kan muberdumadi. Wewarah iki ana sambung repete karo kepercayaan pribadi ing babagan kodrate manungsa sing minangka kawulane Gusti. Tegese menungsa minangka titah sawanta kaparingan kawenangan ndonga lan budidaya sakuwate tenaga. Nanging ora wenang mesthekake asil utawa pikole kang kudu jumbu karo apa kang dikarepake. Kabeh pepestan mau mung kagungane Gusti kang akarya jagat. Minangka tuladha, umpamane ana wong kang anggone nyambut gawe wis mempeng banget, paribasan sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah. Lan ya wis ora kurang-kurang anggone budidaya nganti donga lan ikhtiar. Nanging sanyatane asile ora sepira, kadangkala malah nanging kapitunan. Yen lagi nandhang kahanan kang kaya mangkene iki, minangka manungsa lumrah wis samestine atine banjur susah lan ngresula. Yen wong sing cekak pikirane, sing ora bisa nampa kahanan mau kanthi ikhlas, bisa-bisa pikirane malah ngambyawara nganti wani nyalahake Gusti Allahe sing jarene ora adil. Nanging beda yen manungsa wau eling marang pitutur narima ing pandum. Anggone susah lan ngresula mau ora bakal kedawa-dawa. Kanggo munggel pikiran kang susah ben ora kebacut matung, enggal-enggal ngelengono pasrah mring kuasaning Gusti. Wusana gelem nampa kahanan mau kanthi lila legawa lan percaya yen kabeh mau mung wujud pacobaning urip. Saka kepercayaane ati mring kuasaning Gusti kang Maha Kuwasa, malah tansaya sangkut anggone makarya lan tansaya gentur anggone donga. Awit wong kaya mangkene iki percaya yen Gusti Allah ora sare lan bakal paring kamulyaan marang wong kang sabar lan ikhlas tanpa pacobaning urip. Dadi cetake ngecakake unen-unen narima ing pandung ing beberyan iku pancen dudu perkara gampang sing bisa nglakoni mung wong-wong sing duwe watak sabar kang utamane tansah caket mring Gusti Allahe. Mung wong-wong kang duwe kapercayaan kang kuat yen to manungsa mana wong saderma nglakoni. Paribasan manungsa iku mung dadi wayang kari manut marang karepe dalang.